Koko Prabu handatosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayiing Ndarawati krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhik sakembaran agengipun utusan Nayaka ing Mandura bilih kalenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak. Koko Prabu saestu kula nedhang rakit ratamane obra yen langsing jong banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawer. Kinarya amiji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Yayi, kadangipun Kakang. Nadyan nembe kawya sing pangandikan wae prasasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh. Embane kaya kejugrugan Bukir Sari klepaning samudra madu. Nanging tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira wisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura sabab pendak-pendak pun Kakang sumanu ning Krajaing Ndarawati pangrasaning pun Kakang tanpa beda kaya kundur marang Krajaing Mandura. Semono uga yen to ana mangsa kala ingkang mirunggan wanci ingkang mesti nemtokake. Yayi sak kadang kadian lan kula wangsa ing Ndarawati nedya tetinjo marang Krajaing Mandura. Ilang ngajiga lawan pekewu durga masa nggurugi. Mandura rengkuwen tanpa beda kaya dene Ndarawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten daya-daya ingkang rayi cumadhong dawuh pangandika paduka. Menggah menapa ta sababipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Krajaing Ndarawati. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadita menapa ing para kadang sentana, monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ing Ndarawati Koko Prabu Mandura. Kresna, kula wonten timbalaning ngadhawuh. Ingkang sepisan pun Kakang tilik marang yuwananing para kadang kula wangsa ing Ndarawati. Wis watara lama pun Kakang ora tetinjo marang Krajaing Dwaraka, oneng penggalipun Kakang ing tan bangkit pinambeng. Ana wektu ingkang mirunggan pun Kakang nyelakake ninggal kewajiban kalindraning Krajaing Mandura. Tumuli tilik kelawan kadangku anom ing Ndarawati. Syukur Yayi. Dene siadi sak kula wangsa tansah pinayungan yuwananing Dat Kang Murwedat. Nampa berkahing sing maha jagat siadi tansah pinanggi wilujeng ning sambikala. Koko Prabu lakar mekaten kawontenanipun Krajaing Ndarawati lan sedaya njawit saking pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu. Yo Yai Prabu Kresna panjen kaya mengkono dene dungkap angka loro sadurungipun Kakang mbabarake wigati ingkang sejati sowan marang Krajaing Ndarawati pun Kakang ndak nyuntak marang gegembolaning rasaku wiwit pun Kakang mlebu ning tapel wates negara ing Ndarawati. Pangrasaning pun Kakang gumun gawok Yayi nyumurupi marang kahanan goreng Dwaraka ingkang beneh kelaladan ingkang wis udakara sak warsa pun Kakang ora sowan marang Krajaing Ndarawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten, wae latal bareng pun Kakang mlebu ning tapel wates negara Dwaraka undhak ing Krajaing Ndarawati. Waduh waduh Yayi gawe bombong gawe seneng gawe marem. Wiwit pun Kakang ngancik ana ing pradesan negara Ndarawaka, kabeh para among tani padha mikul garu lukune. Ngiring kebo lan sapine mapan ana ing pesawahan lan pategalan, padha sesendon sesindenan. Nandhakake yen to kawula Ndarawati padha atut runtut rukun tentrem uripe. Padha ngangkat marang kanalindraning Yayi Prabu Kresna. Kajen ingkang mengkono katondo, lamun sira Yayi nggone ngasta bawat peprintan Krajaing Ndarawati tansah sinengkuyung dening para kawula. Ketitik sakwarsa pun Kakang ora sowan marang Krajaing Ndarawati, undhak ing negara Ndarawati ora kaya ingkang wis ndak gambarake. Syukur Kresna ing mengkono siadi banget minangka bisa dadi pangayomaning para kawula sabab nalindra mono pancen wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara kuwi ning pundhake nalindra. Inggih. Yen ratu kuwi beda karo kawula. Yen kawula kuwi wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Ning yen ratu wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning prajane pundhake para kak pun nalindra. Kula ora aneh. Yen to tentrem lan urane praja kuwi gumantung marang nalindra. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Namung sejatosipun menika mboten awit saking ing ngrayi piyambak. Krana inggih saking para nayaka punggawa negari Ndarawati ingkang saestu tetep dhateng kewajibanipun mboten nate minglar dhateng dawing nalindra. Sabab menapa Koko Prabu? Kasantosaning praja menika gumantung wonten tigang perkawis.
kasantosaning negara kuwi gumantung nang telung perkara. Inggih. Apa wae Kresna? Setunggal Nayaka kaping kalih, setunggal Nalindra kaping kalih Nayaka, kaping tiganipun kawula. Menika kedah tetunggalan dados tunggal. Tegese tetunggalan dadi siji piye? Nalindra menika kedah netepaken dhateng kabijaksananipun minangka dados Nalindra. Saha ndhawuhaken dhateng Sangya para kawula lumantar Nayaka. Wondene Nayaka ingkang sampun nampi dawuh Nalindra mboten kenging nginggokaken utawi angirai saha ngluwi dhateng dawuh Nalindra. Menapa ing dipun dawuhaken kedah dipun rataaken dhateng sagung para kawula dasih negari Ndorowati lumantar Nayaka. Menawi nayakanipun menika nindakaken kewajiban kanthi tuwaju mboten nate sing ler saking kautaman tertentu kawula manggih raharjo. Antawisipun Nalindra Nayaka lan kawula menika kedah tetunggalan dados tunggal. Mila menawi ngantos wonten satunggiling Nalindra ingkang berbudi bawa leksana sampun nindakaken jejering kanalindranipun kanthi sae, nanging gadahi Nayaka ingkang boten sae satemah gampil nginggokaken dhateng dawuh Nalindra ing mekaten anjalari mboten tentreming para kawula. Menika nadyan taun ana windanana negari ing mekaten menika mboten badhe tentrem, tuwin mboten badhe ayem Kakang Prabu. Ya, bener. Bener kandhamu Kresna. Pancen ya bener ngono. Ning akeh-akehe racak-racake sing padha dumadi. Kuwi sing tak weruhi Nalindrane wis netepi marang jejiban ratu sing apik. Ning nayakane sing gampang nggokake marang dawing ratu. Kuwi sing wantah kelakon ana ing jagat. Sabab Nayaka kuwi dumadi saka pirang-pirang watak. Ana ingkang apik, ana ingkang becik, ana ingkang ethok-ethok becik sejatine ala, ning ana uga ingkang ethok-ethok ala sejatine becik. Kuwi wataking para Nayaka. Mula babakan Nayaka iki mau pancen dadi kewajibaning ratu yen ora teliti lan pinter nggone niti priksa marang wewatekaning Nayaka satemah negara iki ora rusak krana Nalindra lan kawulane, ning merga rusak merga nayakane. Kasinggihan mekaten Kakang Prabu. Iya, Kresna iya. Ing mekaten daya-daya sakmangke kula cumadung dawuh. Menggah menapa to sababipun dene paduka Kanjeng Kakang Prabu keparang tedhak wonten perut sing Ndorowati. Kakang Prabu, kula nedya nganglungaken jangga. Nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Kanjeng Kakang Prabu ing Mandura, Kakang Prabu Baladewa. Jagat wasisaning ubotur wayah tur jagat Kresna. Iku wonten timbalan Kakang Prabu. Piye? Piye nggonku bakal miwiti, nggonku bakal matur marang Resi Prabu Ndorowati. Apan ewuh haya pangrasaning Baladewa nedya matur marang Resi Prabu nanjike kelawan pekabaran. Ing sumebar warata jagat iki nganti keberbegen, nganti pun Kakang nandhang sasra wirang. Liripun ngados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten. Lho, apa Yayi Prabu durung midhanget? Babakan menapa Kakang Prabu? Yayi. Para kawula padha rasanen, pendhak-pendhak ana kekumplukaning para kawula padha ngrasani kelawan kadangmu ya kuwi Yayi Panengah, ya kuwi Janaka. Kresna, nganti tekan talinganing pun Kakang, mula pun Kakang daya-daya sowan marang Jeng Ndorowati ingkang wigati nyatakake kabar iki mau pancen keporo nyata apa mung kandhek tekan pekabaran. Yen to pancen keporo nyata ateges Yayi Prabu lawan pun Kakang melu kesempyok ing aradan. Nanging yen to mung kandhek ana ing pangucap ora kababar marang kasunyatan. Syukur yen to kaya mengkono. Kakang Prabu, lampahan menika menapa dene paduka paring dawuh ing mekaten? Paduka paring dawuh badhe nyempyok dhateng sasra wirangipun ing ngraying Ndorowati. Yayi. Apa pancen keporo nyata lan kabar iki mau pancen bener? Yen to adhimu si Sembadra, ya si Lara Ireng, ya si Bratajaya. Ing nalika semana wis gerbini sepuh dina samengko wis nguwatake jabang bayi. Tegese jabang bayi ingkang kinandhut dening kadhangku si Bratajaya, ya si Sembadra wis lair, wis weruh padhang hawa. Wis nyawang marang gelaring jagat lan seming rembulan. Ning ya emane. Emane apa pancen keporo nyata? Ombyake ngakeh padha nyebutake yen to anake Janaka ing patutan karo Sembadra mau metune ora wujud menungsa lumrah. Kakang Prabu, mestinipun menawi ingkang lairaken menika tiyang, medalipun inggih tiyang. Gusti to aja guyon sik. Sembadra menika titahing Ubathara. Janaka menika inggih titahing Ubathara. Nanging sabab menapa paduka paring dawuh mekaten? Sabab
Miturut mbiyai ngakeh padha nyebutake yen to anake Janaka ing patutan kelawan Sembadra mau metu jalma menungso nanging ngapaes buta Kresna. Lakon iki pancen kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran. Nek nyata tegese Sembadra wis ngorek-orek marang Turas Mandura. Sembadra wis gawe wirang marang Turasing Kanjeng Rama Prabu Basudewa, Yai Prabu Narayana. Sigra mandhap saking dampar. Nata ing Darawati lumampah lon-lonan angrangkul lungayanipun ing ngraka. Dadi dumaratap inggalih nata ing Mandura Prabu Baladewa. Nadyan datang kawedharing basa wantah parandining mangke nitik gligaping paningal ingkang raying Darawati. Kanjeng Nabi nata ing Dwaraka sampun angleresaken pangandikanipun nata ing Mandura. Mula katingal kembang-kembang punang waspa nata ing Mandura Prabu Baladewa. Miwadatan kantun ingkang rayi nenggih nalindring Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Kajeno badhe kathah miyos sing pangandikan nata ing Darawati marandene magep-magep kandhek wonten ing tenggak. Datan kawiyos sing pangandikan sigra murwani pangandikan nata ing Mandura dadi kumangrujring pangandika ing dereng kababaring lisan. Kresna, kula wonten dawuh Kakang Prabu. Ora sandadak siadi paring pangandikan kawanipun Kakang sayekti kabeh wis dadi tandha lamun kabeh pitakoning pun Kakang siadi benerake rak ngono to. Inggih Kakang Prabu. Nadyan kula piyambak dereng buktekaken namung kabaran sampun dumugi talinganipun ingkang raying Darawati. Lah dalah lara apa to? Wah. Lah kok dadi kaya ngene lelakon ing Sembadra adiku wadon. Mula to mula Kresna, kowe percaya ora karo Baladewa saiki? Yen kedadiane kaya ngene saiki aku tak takon karo kowe, kowe percaya ora karo aku? Nuwun sewu. Pitados babakan menapa? Nalika semana aku adreng gone ndhawuhake Sembadra kelawan Burisrawa. Nanging kowe uga adreng gone ndhawuhake Sembadra kelawan Permadi ya Janaka. Tundhone kaya ngene iki. Mula aja nyawang kelawan pasuryane, aja nyawang kelawan begere. Nadyan Burisrawa kaya agal gruwal-gruwal. Nanging tumrap aku yen to didhawuhake lawan Sembadra mesti wae ora bakal gawe sastra wirang kaya ingin dilakoni dening Janaka lan Sembadra. Coba saiki pikiran nek nganti Janaka mongko wis kelakon anak-anak karo Sembadra mongko wujude buta apa ora jeneng embet marang asmaning pun Kakang lawan Jadi Turas Mandura putraning Kanjeng Rama Basudewa wayahe Kanjeng Ro Eyang Kunti bojo kuwi ora ana ingkang wujud buta, ora ana ingkang wujud yaksa. Lagi saiki Sembadra lah kok anak-anak buta, Kresna. Lelakon iki piye? Coba. Apa ora jeneng Nyiprati rah letuh lawan pun Kakang lawan Siadi? Kakang Prabu, kula nuwun sewu. Tumrap kula menika kedah linampahan kanthi ikhlas tegese piye? Jer nyatanipun tiyang gesang wonten ing Madyapada menika namung anut dhateng kodrating Hyang Mahanasa. Dipun menapak-menapakno Sembadra menika namung titah Janaka menika namung titah semantah. Menawi nampi cobing kados mekaten, jejering titah namung saged nampi dhateng purbaning Hyang Mahanasa. Lho la iya. Ning sadurunge rak ya iso diduwa. Tegese aja nganti kalaksanan, lan aja nganti kelakon. Janaka karo Sembadra kuwi duwe anak buta. Seranane aja didhaupke. Nanging si Adi nalika semana nganti meh wae salin perkara kananipun Kakang. Mergo pun Kakang adreng rabekake Sembadra karo Burisrawa, si Adi adreng rabeke Permadi karo Sembadra. Mula meh wae dadi gegeran antaraning Kresna karo Baladewa. Ning mergo aku iki ngakoni yen aku iki wong tuwa, kudune ngalah karo taruna. Mula aku trimo ngalah. Lah, bareng aku ngalah, saiki kedadeane kaya ngene iki sapa sing arep ditutuh? Sapa sing arep diluputke aku tak takon karo kowe. Nggih, nuwun sewu, menika mboten wonten ingkang lepat. Janaka ugi mboten lepat, Sembadra ugi mboten lepat. Sing kandha sapa? Nek tumrap aku iki kabeh lumute Janaka. Lho, Kakang Prabu, nuwun mapunten. Mangke menawi ngantos mireng dhateng ing kawogan menika mangke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan mboten sae kedadosanipun. Ya men. Yen pancen Janaka ora trimo tak jarake. Mergo Janaka sing dadi jalaran neteske wiji marang kandhutaning Sembadra. Nanging wijine wiji ala, wekasan ora aneh yen to dadi wujuding buta kaya ngono. Iki kabeh mau karmane Janaka, dudu kok lupute Sembadra. Iki karmane Janaka. Nuwun sewu, menapa Janaka menika nggadahi kalepatan? Lupute ora krasa ning dindhit
digembol dening Janaka. Kowe ngerti dhewe. Janaka iki kulino nglarani atine wong wedok. Wong endi wae sing ngrumangsa ora dilarani atine Janaka. Janaka kuwi bagus ning kementhus, gedhe ndase. Dumeh bagus terus sapa-sapa arep dipek, sapa-sapa arep dipek. Mongko akeh sing ora diakoni karo Janaka. Mula dongane wong wedok-wedok sing lara atine kuwi nemai karo si Janaka. Mula ora aneh nek Janaka duwe anak-anak buta. Kok ora mbok sampun kados mekaten. Pitangan Paduka menika pitanganipun lari alit. Kula nuwun sewu. Arjuna menika wayuh. Namung Janaka menika nindingi dhateng wanita ingkang dipun wengku garwa dening kadang kula panengah. Koko Prabu, piyantun estri menika werni kalih. Werna loro piye? Piyantun estri menika wonten ingkang saged ngasoraken derajating Kyai Kakung, nanging ugi wonten ingkang saged nginggilaken derajatipun Kyai Kakung. Mila kedah saged nindingi dhateng pawatekanipun wanita menika kala wau sampun ngantos namung dipun sawang blegering lair. Menawi namung dipun sawang blegering lair menika mangke mboten sae kedadosanipun. Wah, ora san dadak daki-daki nggon momo. Pokoknya aku netepake yen to Janaka sing dadi sumbering perkara nganti si Sembodro nglairake jabang bayi wujud buta. Mula to mula. Sombo, lonten maning dawuh apa? Kowe isih enom. Kowe isih bagus. Aja gemagus. Aja banjur sapa-sapa tok doli bagusmu. Mekasan kowe gandeng wong wadon pirang-pirang. Yen nganti kowe nglarani atine wong wadon, pandongane wong wadon kuwi mandi tak kandhani. Inggih, inggih. Aja nganti kowe sesuk rabi. Monggo wong wis tau tate natoni atine wong wadon. Yen nganti wong wadon sing tok tatoni atine mau padha ndonga bareng-bareng. Iso uga kowe sesuk duwe anak-anak wujuding kadal. Mergo saka pandongane wong wadon mau. Koko Prabu mbok sampun kados mengaten to. Duka inggih duka. Nanging nuwun sewu, sombo sampun dipun katut-katutaken. Menika lare dereng dungkap, lare dereng mangertos. Lho, aku kandhan-kandhan karo sombo kok. Aja nganti sombo ki nulat karo pamane, ya kuwi panengah Pandhawa. Setyaki ya ngono. Nggih. Istaken dawuh Koko Prabu. Aja nganti si Adi kulino nglarani atine wong, mergo pandongane wong kuwi mandi. Nggih, istaken dawuh. Luwe-luwe wong sing tok larani atine mau ora iso mari sedina rong dina, gedene setahun, ndungkaping 10 taun. Tatu mau yang dieling-eling bakal isih krasa lara, kuwi aja nganti. Nggih, istaken dawuh. Contone ya kakangmu panengah kuwi mau. Janaka ki nek ndi mesti ana wong wadon. Angger ditakoni kowe iki kok meneng wae mergo ngopo? Mergo meteng. Sing meteng sapa? Janaka. Lah, kuwi mesti pokale Janaka kaya ngono kuwi iki entuk dosane sing gawe jagat. Lumantar wong wadon-wadon sing padha ditakoni karo Janaka kuwi mau. Inggih. Nah, ngaten sak menika kula badhe nyuwun prisa. Menawi Kakang Prabu mboten trimah kalian kadang kula panengah, sak menika Kakang Prabu badhe menapa? Monggo kula dombani. Menapa Kakang Prabu badhe mulasara kaliyan pun Arjuna? Menapa Kakang Prabu badhe mboten trimah kaliyan Janaka? Monggo kula dherekaken sowan utawi rawuh wonten ing Madukara, samangke Paduka paring dawuh kata-kata dhateng pun Janaka. Sampun ngantos wonten mriki. Mriki menika sanes papanipun Arjuna, mriki menika negaripun ingkang rayipun Kresna. Menawi panjenengan duka-duka wonten mriki menika mboten wonten paedhaipun lan mboten wonten ginanipun. Menawi badhe duka wonten Madukara monggo kula dherekaken. Aku ki mung nyuntak marang gegembolaning rasaku. Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngantos kathah para nayaka punggawa ingkang sami midhangetaken tumunten gadahi pemanggih sanes kan Paduka Kanjeng Kakang Prabu. Tegesipun Paduka Kakang Prabu menika mboten saged ngreksa dhateng kanalendran Paduka piyambak. Ngono Kresna. Inggih. Ya, ning aku kok isih kaya ora trima. Rasaku kok ora trima nek Sembadra anak-anak buta iki rasaku ora tentrem, rasaku kaya ora trima. Kakang Prabu, menawi sak mangke pengendika Paduka kados mekaten estunipun kula ugi tasih mboten kumandel kapitadosan kula. Lire piye? Menawi Arjuna saestu nggadahi putra ingkang wujud yaksa kados mekaten, malah dinten sak mangke ingkang raya nggenipun ngawontenan pasewakan menika nembe tata-tata bidal lumarap dateng kasatyan Madukara nanjihaken dateng kawontenanipun kadang kula panengah inggih menika pun Janaka. Menapa kabar menika kala wau kababar dados kasunyatan, menapa namung kandhek wonten ing pekabaran menika kedah dipun nyatakaken Kakang Prabu Mandura. Kresna kula men maring dawuh yen pancen si Adi bakal tedhak marang kasatyan Madukara pun kakang ora bakal keri.
sampun kakang derek marang tindaking Gayi Kresna. Menawi mekaten Koko Prabu kula marang jumrung dederek kersa manduka Kanjeng Koko Prabu ya. Malah yen perlu aja nganti nitih titiane dewi-dewi. Yen kok keparengake pun kakang tak manunggal sakrata lawan Yayi Prabu Kresna. Kula sumanggaken manduka Kanjeng Koko Prabu malah samangka pun kakang jaluk pamit. Metu njaba aku tak dawuh kelawan Paraguta supaya nganti kondur Kyai Puspadanta. Aja nganti dadi pengarep-areping Yayi Yayi Herawati. Koko Prabu ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna. Pinarak ingkang sekeca. Manap doa marang sangganing para punggawa nayaka pun kakang tak metu njaba ndhisiki ora jeneng ninggal tata krama. Nanging supaya rancak nggonipun kakang derek saknunggal sakrata kelawan Yayi Prabu Kresna. Koko Prabu sembahku ingkang derekaken jeneng karo paduka ya pun kakang jaluk pamit. Ngatosaken Koko Prabu. Setyaki piye? Menapa inggih kasinggihan menapa sabdanipun Koko Prabu Mandura? Bilih kakang Mas Panengah, kakang Mas Arjuna samangke sampun kagungan putra nanging elokipun mijil yaksa. Setyaki, ampun kaya mengkono kabar ingkang dak tampa. Nanging pun kakang durung nyatakake marang kasatyan Madukara jagat Dewa Batur. Kok saged mekaten lampahanipun? Setyaki, kridhane ngatitanku wawon bedah kutaning pasti. Budi dayaning menungso tan bisa ngkuli garising kawasa. Lan inggih mekaten anu menika werdinipun menapa? Sing jeneng kodrat ora bisa diwiradati nadyan kaya ngapa pambudi dayaning menungso yen wis pinestekake dening panguwasaning dat kamurweng dat tegese kudu kelakon. Lha ngaten. Kula menika basa-basa kados mekaten menika kula mboten kulina ngopeni. Iya Setyaki, mula saiki wiwit diopeni. Ngestaken dawuh. Menapa leres Raden Janaka kagungan putra nanging mijil yaksa sinuwun? Bener Kakang Udawa. Astagfirullah. Kaget raos sing manah kula. Nyatanipun Raden Janaka menika satriya wantah. Monggo satriya lanang ing jagat lan curing bawana. Lajeng nuwun sewu ingkang rayi inggih menika Pundhi Wara Sembadra menika mustikaning wanita, mustikaning para kenya.
Iwo semanten teko Gusti maringaken lampahan kados mekaten. Bih lah dalem. Wah, menika dados kaca Benggala. Menika dados conto. Nadyan tiyang sepuhipun menika mustikaning jagat. Nadyan tulun nuwun sewu. Ingkang ibu menika mustikaning wanita nanging dereng kantenan menawi putra peputra lajeng turun kalian tiyang sepuhipun menika mboten mesti nggih sinuwun. Ora mesti, Udawa, ora mesti. Kabeh mau mung manut marang keparenging sing gawe jagat. Mula wong urip ning alam padhang kuwi dikulinakake pasrah marang purbaning Wang Mahanasa. Mekaten sinuwun. Menika dados pembelajaran tumrap kula. Anggen kula dados wrangka wonten negari ing Durawati saha anggen kula sak mangke ngrangkani dhateng Sagung Para Kawula malah sak mangke dados menapa metode anggen kula badhe ngaturaken sedaya menika dhateng Para Kawula dasih sak negari ing Durawati. Gagang Udawa wonten timbalan. Ora ngono leh mugawe basa wiwit kapan. Ih, kula menika manut umbyaing jaman, Yai Mas. Jamanipun sampun kados mekaten kedah nderek dhateng umbyaing jaman menawi mboten, wah kula ketinggalan. Kula menika patih ingkang mboten ngertos dhateng indaking kawontenanipun jagat. Yo ning nganggo sesa-sesa iki ngadhep Nalindra. Ora sak kepenakmu dhewe. Sombo, kula wonten timbalan budhana kang padha sepo. Lho, sinuwun kok mboten kula. Sombo wae ingkang ndaturake mbudhalake para wadyabala merga ingsun wis ora ngerti apa kang dadi aturmu. Sombo, wonten timbalan budhana kang padha sepo ingsun kundur kedhaton. Udawa, wonten timbalan. Cawisna titian ingsun. Ingsun nedya budhal marang para kasatriya ing Madukara nunggal sarata lawan Koko Prabu Mandura. Setyaki, wonten timbalan. Cawisna titian ingsun. Nuwun ngestaken dawuh sarengan kan Kakang Pati Udawa. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Dimas Wresniwira purna gadining pananggilan sanutra sekundur kedhaton jeluk saking dampar kentana kenampit gambaran gading kadhangaken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloloro ing samyang ngampil upacaraning prabon kawisingal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ngirang penggaling Sang Nata wae. Wonten dawuh sinuwun. Kaget kowe ta awe. Wah, kumejo trasing manah kula. Kados sinambring gelap lepat tinubruk ing mong tuna. Wonten sabdanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura kepareng kula ing abdipun Prakuta. Jumadung dawuh lho wonten menapa? Menapa badhe ngersakaken kundur wonten negari Mandura? Prakuta kowe tak jarwani. Nalika semana budhal saka negara ing Pandura kowe tambo kelawan tindak ing panjenengan ingsun. Ha inggih mesinipun ngaten. Wonyatanipun kula menika pati kok mboten dipun paringi dawuh menapa napa tumuli dipun nyawisaken Kyai Puspadenta. Tuh tandha pitaken salebeting manahipun ing ngabdipun Prakuta lho. Malah sak mangke paduka badhe kepareng paring dawuh sinuwun wonten menapa? Prakuta. Kowe tak jarwani. Praptaning Baladewa negara Ndarawati nggon kusuwan marang Resi Nyai Prabu Kresna. Sayekti mung bakal nyocokake pekabaran ingkang wis warata saindenging jagat. Nganti kebrebeken marang ngumandange lelakone adiku lanang Panengah Pandhawa kuwi si Janaka. Lho, wonten menapa? Raden Janaka wonten menapa sinuwun teka paduka dadak nanjaken kelawan ingkang rayi. Prakuta wonten dawuh. Kowe tak jarwani aja kaget, nggih. Adiku ora sembodra dina samengko wis babaran. Oh, syukur, syukur nderek mangayu bagya.
sekedhi jumurun dene Gusti Ayuwara Sembadra sampun keparang babar Atmojo. Kula nderek remen sinuwun ya. Nanging jroning kowe ngaturke Mangayu Bagyo lawan adiku wadon. Kowe tak jarwani. Yen to laire ponang Jabang Bayu ora wantah wujuding menungso. Lho mangrumir. Kok mboten wantah wujuding menungso meniku kados pundi? Kebarang babar ana ingkang sejati dhateng abdipun Praguto. Praguto wonten dawuh. Anake Janaka kelawan Wara Sembadra mau ora wujud menungso lumrah tegese laire wujud buta. Lho, wah cangkeme. Wis domonge aja kaget kok bengok banter banget ora. Lha niku nek kaget ngonten niku. Lho, la kok lair buta? Yo pancen mengkono. Wah, laedan. Wah, lah menapa ingkang ngrayi Raden Janaka menika? Nuwun sewu dadah nggadahi karma. Ingkang dereng dipun sahur utawi ingkang dipun lunasi ngantos ngembet dateng lairing Jabang Bayi. Wis ngrasakaken gunem tanpa guna. Praguto wonten dawuh. Kiai Puspa Denta kanthi kondur marang Projeng Mandura. Wondene jeneng ingsun bakal nunggal sak rata lawan Yai Prabu Ndrawati. Prapta ning Madukara. Yen ana pandangan saka Yai Rawati Madura yen to panjenengan ingsun budhal utawa sowan marang kasatyan Madukara. Oh inggih, ngestahaken dawuh. Lah menapa kula mboten dipun kanthi? Wis ora sah, kowe bali. Oh inggih, ngestahaken dawuh. Mulai telah mengatakan jembang katipun yang abdi kematian bincang menopo. Orang kita sambung ngobor, telah lintang itu mulai mengangkat di noiki. Noniki, ngistagar, memambil mantal pasilan. Sehati hati coyo bocah silik, Praguto Matura marang bendara merawati ento, punduring noko manduro, sesok ya bis rampung perkara ini. Oh iki, ngistagar, dawe nyur pamit sinuwun. Sehati hati, Praguto. Madyaning negari nguwa sila mangling wewengkon tlatah sabrang sinten ing lenggah madyaning nguwa sila mangling nalindra ingkang dijuluk Prabu Kalamardewa para dene sak mangke sanata nedheng jengkar saking negari nggawa sila mangling sawetawis wekdal negari katingal pumplak nenggih ingkang tenggo negari pepatih ing gawa sila mangling rekoyo pateh kala pragongso awarni diyo sak perboto siwi gedhene risa juga nedheng lenggah wonten ing bangsal pengarawit ing cipta angrantu rawipun Sang Prabu Kalamardewa parandene dereng katingal Sang Nata arsa kondur marang Projeng Gola Sela Mangling nadyan kathah sangganing para punggawa ingkang samyang ngrantu sarta tambu-tambu wonten pundi jengkaring Sang Nata Prabu Kalamardewa parandene setunggal kemawon dereng wonten ingkang mangertosi wonten pun dilenggahing nalindra ing gawa sela mangling nandyan rekena pati kala pragongso semanten ugi tambu-tambu sotane galih nalika semanten nemut dhateng ingkang abdi nenggih Kelurah Togok tuwin Kelurah Bilung ingkang tansah cinaket dening Sang Sri Naranata mila arsa den dangu dhateng rekena pati sigra denawi anyaket sowanipun Kelurah Togok miwah Kelurah Bilung riwesnya prapteng ajengane Kelurah Pati mabukuh Susilastawa dadya mangunu jeling pangandika ing dereng kababaring lisan Togok aja kaget ndak caketake nggonmu sowan Nabiyantara ana ing ngarsaku kok Gusti Pati ya kejut raos ing manah kula dene sampeyan dalem Gusti Patih nimbali dhateng abdipun Togok kalih Bilung monggo kula menika abdi papan kula menika wonten wingking Togok wonten timbalan ana bab wigati ingkang bakal ndak takokake marang kowe kok
ngelingi negara ing Guwa Sela Mangling ingkang sawetara wektu ditinggal dening Kanjeng Sinuwun Prabu Kala Mardiwa. Malah bareng tak ditipriksa Sinuwun Prabu Kala Mardiwa ora jengkar ijin klebu adine wadon ya kuwi Gusti Ayu Kala Mardewi uga jengkar saka negara ing Guwa Sela Mangling. Toga wonten dawuh jengkaring ingkang sinuwun kelawan Gusti Ayu Dewi tuwa tandha pitakon jroning atiku kok janjane ana lelakon apa sing tumanduk ana ing negara ing Guwa Sela Mangling teko dadi kaya ngene kahanane apa ora mesakake mring sagung para kawula negara ing Guwa Sela Mangling ing sawetara wektu ora entuk pepayunging Sang Prabu Kala Mardiwa. Toga kowe ingkang caket karo ingkang sinuwun maragake prasaja sejatine ana lelakon apa ingkang tumandu marang praja ing Guwa Sela Mangling. Yung piye lho? Ah wis prasaja wae ora standak mbok tutup-tutupi. Ana tetembungan sak pinter-pintere ndelikke batang kuwi bakale mambu. Oh. Sak pinter-pintere bajing mlumpat kuwi bakale tiba jua. Jua iki basa Jawane apa to, Dok? Bakale tiba ngono wae. Bakale tiba, ngono lho. Dadi ora usah dadak mbok tutup-tutupi arepa kowe janjane ngerti sak tenane nek Gusti Pati wis ndangu kaya ngono kuwi ya wajibe kowe bloko. Jatosipun rak ngaten Gusti Pati. Ya piye tak rungokke nggonmu bakal cerita. Estunipun lelampahan wonten ing negari Guwa Sela Mangling menika kulun sewu ruwet. Ruwete babakan nggon napa. Nalika semanten Sang Prabu Kala Mardiwa menika gandrung-gandrung. Nuwun sewu kalian putri Madukara inggih menika pun Dewi Wara Sembadra. Monggo ingkang rayi Gusti Ayu Kala Mardiwa menika gandrung kalian Raden Janaka. Lah dumadakan wong gandrung menika kula nuwun sewu. Sing diarani wong gandrung menika adat saben sok kelangan pikiran sing lumrah. Tegese kaya wong bambung turut nglurung piyai sepuh sami ngendikaken kaya ngaten menika. Yo. Sing kakung gandrung karo piyai putri, sing putri gandrung karo piyai kakung, mongko sami muta tuli. Tegesipun wis ora weruh blegere sapa menika pendak-pendak digandrung kaya wong edan turut dalan. Iya bener toko Gusti Ayu Kala Mardewi le gandrung kali Raden Janaka ya kesangeten. Prabu Kala Mardewa le gandrung kali Dewi Wara Sembadra ya kesangeten. Mongko isine ing negara menika ming piyayi loro mboten wonten tunggalipun. Nadyan menika kakang adi sing ngregani praja. Nek praja semanten gedene menika isine ming piyayi loro. Praja sing sepi kaya ngeten iki jroning sepi anane mung lali. Jroning lali ilang tabeting kakang karo adi. Nuwun sewu mbok menawi lho menika Sang Prabu Kala Mardiwa nalika semanten boten nyawang ingkang rayi mergo gandrung kali Dewi Wara Sembadra. Dewi Kala Mardewi ora nyawang kakang nelanang mergo gandrung karo Raden Janaka kekalihipun carem campur sarsmi lho. Apa ngono kok nek ra utawa upama sebabe apa kula saged matur ngaten teng kraton Guwa Sela Mangling niku mboten wonten wong lanang liya kejaba Prabu Kala Mardiwa. Lah kok Dewi Kala Mardewi gerbine mongko Sang Gusti Ayu Kala Mardewi menika mboten nate medal saking kraton sinten ingkang berbuat. Kejawi namung Sang Prabu Kala Mardiwa bareng padha leling getun. Getun geduwung, getun wis ora ana gunane mergo wis kelakon. Ngibarate kaya dene long. Ngibarate kaya dene sega sing wis dadi mie ayam. Bakso. Dadi ora bakal bali dadi sega meneh. Wis kelakon. Sang Dewi Kala Mardewi ngerbini ngupadi Raden Janaka. Sang Prabu Kala Mardewa tumuli ninggal praja mergo isin aja nganti kelakoane sing ngetengi adine dhewe
niku konangan kali poro kawulo tumuli ninggal projo ngoten niku ceritane. Lambok tau nono windo nono sampian ngenteni raweng Sang Prabu Kalamardiwa lho nuwun sewu nek durung lakon penjangkane ketemu kali Woro Sembodro prasapanipun kula sing dipamiti mboten ajeng bali teng negara kok nggo selo mangleng kamukten kanalindran dipun niklasaken trimo ora dadi ratu trimo mati ning dalan nek mboten ketemu kali Dewi Woro Sembodro ngoten sumpahi Sang Prabu Kalamardiwa. Lah kok dadi kaya ngono kanan ning Sinuhun Prabu Kalamardiwa. Lah nggih. Toga wonten dawuh. Apa wong gandrung kuwi abote kaya ngono? Wah, mboten sampean ora. Sampean niku patih durung mengku garwa, mula ya ora iso ngrasake wong gandrung. Nek pun pengen seneng karo wong niku rasane kaya lali. Tagak niku jaman seneng karo Mbak Yu. Bojone Tagak niku wah gilani. Dek durung kelakon wong turu kali kula wae kaos kula dicopot kok. Duang kemulung wae. Sadurunge tok jupuk sarungku aku wis tanggap sasmita. Tak gugah nek ora tak gugah teneh. Bilyat. Ayo. Bilyat dengkulmu mlocot ora. Toko wonten dawuh. Ning kepiyekno negara gawe Solo Mangling kuwi butuh Sinuwun Prabu Kalamardiwa. Kemarang paduka aku ingin bakal ngupaya menyang dilenggahing Sang Prabu Kalamardiwa. Bakal tak aturi kundur marang praja ing Guwa Selo Mangling. Aja nganti pating slebar para kawula merga ora ana tutus utawa tali ingkang dadi nyawijekake para kawula sak negara ing Guwa Selo Mangling. Menawi kersa panjenengan kados mengaten kula kantun nderek. Monggo kersanipun Gusti Patih jer panjenengan menika piantun nomor kalih wonten ing negari Guwa Selo Mangling. Sak pangeripun Prabu Kalamardiwa ingkang menang murba wasisa dhateng mbah pus ing kawula lan dawuh dhateng para nayaka punggawa iki namung panjenengan. Wadya bala negara ing Guwa Selo Mangling klumpukake kerit lampit brungkat kimbul disebar ngalur ngidul ngetan lan ulun. Sapa ing ketemu karo Sinuhun Prabu Kalamardiwa diaturi kundur marang negara ing Guwa Selo Mangling. Nggih, Gusti Patih. Dene kowe ngawi sangganing para wadya bala toko kene ngopo? Ngawi sangganing para wadya bala toko kagi matur ning ngopo?
sedaya para punggawa sentana negari Nggala Sira Mangling. Kula minangka badal wakilipun sinuwun utawi patih kala pragongso panjenengan sedayanipun supados tindak pacak pabarisan. Ngupadi wonten pundi lenggahipun sinuwun Prabu kala mardiwa inggihipun linggar negari Nggala Sira Mangling. Lho, apa sinuwun durung kondur? Wala mbok taunana windanana. Sinuwun Prabu mboten badhe kondur mila panjenengan kadhawan supados ngupaya wonten pundi lenggahipun sinuwun Prabu kala mardiwa. Pundi anggenipun pinanggih dipun aturi kondur supados madeg minangka pengayomanipun kawula sak negari Nggala Sira Mangling. Ngono ta, nggih. Ngono ta, sinten ingkang saged manggihaken sinuwun Prabu kala mardiwa badhe pikantuk ganjaran saking Gusti Pati kala pragongso. Wala dalah. Yen to pancen kaya mengkono ta, ora bakal wegah nggone padha pacak baris. Ngupadi wonten pundi lenggahing sinuwun Prabu kala mardiwa. Ya, ta, aku uga bakal ngupaya. Ya, ta, aku uga bakal munggaya. Menawi sampun sami prisa lampahipun utawi tindakipun pancak baris dipun ketampakan para wadyabala. Sedaya wadyabala raseksa kedadipun budhalaken samapta ing gati sawegeng diri nyameptakaken bokor wadah gedhe keranjang wadah balung kalian piring wadah cuk. Sopo? Sopir-sopir? Oh iya. Mribeni wong turu seneng. Kene lagi makler kono koah, koah, koah. Wah, dengkule mlocot dhewe. Ya pancen kaya mengkono. Mila ampun sampun ngantos kedangon dipun bidalaken dinten menika. Ya, ayo para kanca budal sajuru-juru iki, monggo Gusti tumenggung. Thank you.
mana mana punya kelanjut papan wajah ini punya lagi ngelai Prabu kalau berjati ah punya awas wajikun lanjutnya nyilah nyilah nipo nyilahnya. Bocilahnya itu gak karo tak Gusti nyumun yuknyas angin kula nyengkel huyaa eh rajah weh eh rajah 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 nyengkel laku biasa weh Jaka pa sira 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 seger sumya lele pak Yeah.
dah. Setan kok ngateke kok angin lho. Ora sinkron awakku ki ora imbang. Ngimbel ora. Aduh. Dosaku akeh tenan lho. Dadi setan kok ngrekoso. Waduh. Oh. Sing ilang ngri arep tak ngatek kok ming arep ngono. Yo. Yo, belajar berdiri. Nah, ke rumah ya. Kencaneng isik kan penyanyi. Bener nih. Ayo nih. Iya. Yo. Nyuara kok Kang Senan. Yo guys. Katno, katno, katno. Ani. Malah kaya rem e cangkemmu. Pintunya dinep. Iya, hati-hati ya, ya. Nanti kalau ada panganan di jalan. Rasa bahasa Indonesia, izin. Aku mbok sekali-kali tak derek to, Mas. Ojo. Setan iki gawat-gawat. Setan iki durang ngerti rasa kamanungsa. Nek nganti kowe dikeroyok setan ning dalan. Monggo bentukmu kaya ngono. Ingin ku teriak. Pada emek. Kaya toa ya, ya. Toa-toa dengkulmu melocot ora. Oh, ndelok kok piye kowe nyo. Aku iku. Rasa aku tuh kok ke sandangan ya Mas, iki lho sumuk banget rasane iki. Aku anggere ngene iki metu sithik saka ngomong ngono kuwi demet-demet to kruyuk. Do ndelok kabeh. Lah iya, lah sing wingi pedhot. Masa kowe ora kelingan tok ceneng ngono kaya. Ya njuk ngapura. Karang ya kesemangaten. Wah, to Mas, ben ae. Iya. Iya ya Mas. Iki tuh kok ke wadah. Iya. Ukurane piro? 79. Gori po. Manyak kok ya senenge
gori-gori ya seneng kok. Karo iki ya, Mas. Lah kuwi wis nganggo. Batu-batu, Mas. Sing jero urung lho. Wis ngono kok. Gatel. Wis gatel. Iya, iya. Iya, iya. Tukoke ra? Plotot. Iya, iya. Iya tak tukoke. Gayang. Kuwi. Senengane nglimpe to. Ora wani nembung apik-apik. Iso dobel permainan. Hati-hati ya, Mas. Ngati-hati, Mas. Mas Bolot ngati-hati ya, Mas. Caca mari cahehe, caca mari cahehe, caca mari cahehe. Ini kira salah tiannya wis dadi kok. Tulah ngera pencara. Caca mari cahehe. Sakia. Loh. Ora nyambung lek ngono. Aja mari cakok karo Sakia. Ayo yo bekas apa atlet senam mulo yo arep wis dadi pocongan kuwi jengkelit memediok kejeblos matane matamu iya weh ya Satrio kandet ngeyayat beringo sing uler geni tumpangi kuping kiwa tangan meripati manteng tanpa kedip ojo mati tanpa harap lu di sing aku wadio bolos ku ngendi rantak-rantak lakune baka nasak tabal wates negara Indrawati lek no meripatmu gati no gobokmu berjurit soko negara yang gua selo mangling aku tuh menggung Panigas Jonggo, Tumenggung Panigas Jonggo, dasar Purnyoto sapa kowe? Senopati Ndrawati, satring garbu Raden Setyaki, Raden Setyaki, Singa Mulang Jaya, Singa Mulang Jaya. Bima Kunring, Bima Kunring, Tambakyuda, Tambakyuda, Yuyudana. Kowe dan jenenge pirang-pirang. Ora usah dadak mati tanpa ana juga king aku.
wigatine apa. Iki ora sabarang wong ngerti apa wigatine laku ning prajurit saka Guwa Silemangling. Mula ora usah dadak kowe takon wigatine. Ayo seminggir. Dalan iki tak nggo liwat. Gelem nyimpang ora gelem tak babati gamanmu tak gulungi gendiramu. Lho. Nantang perkara karo wong Guwa Silemangling ora sandatanku kepen bakal nekuk penjalin apa ora. Ora golek dalan nyangkal putung aja lakon dosa. Ana tumenggung bali mulih mung kayaran. Wani karo sing tawedeni awam. Ora minggat suwar wae tebak dadamu ning marganing patimu Singalina Prapting Lalis panika sungguh. Sumbang Surut Siksa. Ayo mbela ana kancamu pengen tinjung akhirat. Wah, mati jeneng aku. Thank you.
Sohoi, omong amura teton. Nyanyi. Hei, apa? Tulis. Aku ora paham. Nenek. Kok nganggu dituduki? I. Nenek. Nganggu i barang. Tak kira orang nganggu huruf I, Tumenggung Suradal kok nganggu I. Ojo ngabusi. Nyunati. Nyunati kok Suradal. Jeneng bolak malik. Orang malik ngelak kengkau. Aku ngarep atok ngelak pun. Gini. Ayo aku yang makan dengan anik mani. Orang mundur, orang biasa kalau mani ngelak aku. Prajurit yang ngangguannya lo mangling bodo bubar mawut tu nak karu-karuan. Ketemu karu siapa? Pinanggih kalian satrio namanipun Senjaki. Senjaki? Iji. Wangi cili. Iji. Beringonya ketel. Iji. Kok simbah periso? Kok kaya Senjaki Senopati Ndorowati? Leres. Meniko Senopati Ndorowati. Kowe perang karo dheke. Nggih. Kowe mundur urip kuwi kanugrahan tumrapmu. Nggih. Wis ana mulih. Syukuran. Lho. Syukuran menapa? Syukuran kowe ora modar musuh Senjaki. Isa-isa lolos saka bebaya pati. Mundur ah. Nggih. Wah, simbah tepangalen Senjaki. Lho, aku ki wong tuwa wis wareg mangan gempalaning cagat Legi Asin ning kahanan. Nganggep ngono sepelekke karo aku. Lairmu indhisik aku ro kowe. Mula pengalaman aku. Nek wong tanah Jawa ki sapa-sapa sing ngampuh ya aku ngerti. Sinten mawon, Pak? Siji Senjaki. Loro Cantrik Janaluka. Niku sinten? Niku sinten? Ora tepung. Mboten. Aku yang mung ngawur. Mbok ana mbok ora. Wonten ning mboten medal. Wah ya dicodi paksa aja sak dinengke wae. Nek ora mentuki piye carane?
Ayo goblok banget kaya. Wah, mati kula, Mbak. Piye? Inggih, kula mangsa sencaki remuk awak kula. Mundur ana. Nggih. Kuwi bathuke kenapa kuwi? Nglocop. Diantem sencaki. Ana dijaitke ana. Inggih. Nang das maskes. Bundi. Das maskes. Puskesmas. Loh, diganti to. Wah, sampean iku. Ayo kowe guyu. Wis. Sah. Aku nek nekat tak geguyu dhewe kok. Wingi dolan endi, Mas? Aku hari Senin kok. Wah, kelapa. Loro iki. Ngarang kok ngawur. Nek ra tek tandek iso nyerke pasaranku. Nek enak. Iki dadi kowe kok melu perang barang ki ngapa? Nah, nanti lagi penculik. Penculik mau nyelomang nih untuk berarti penculik pembarangan. Eh, serasa nyengkoh-nyengkoh. Kalah tau gue. Mengaitunik pun, kulau awan. Nih kasih semangat. Semangat mundur saking pembarangan. Sekarang kayak minggat, sekarang kayak minggat. Apa minggar mundur sekolah perangan nih kok. Semangatnya ngobrol-ngobrol. Nungguin rambut dulu. Eh, Ra Sahara kula wonten dawa Mbah wis mari telemu lara sampun maju ora kowe maju teng pundi Mbah maju perang Allah ya ampun nyane kok perang iki mbok ngaso ngaso sare sesuk nyambut Makaryo nyambut-nyambut Makaryo dengkulmu meledak maju ora ora maju tak tinggal lunga lho maju Mbah maju mantang mundur lho nek wis maju maju terus nek mundur mundur terus heeh ene rene nggih suwe ora ketok gapite coklat Mbah oh nembe ditandosi menika iya heeh wah lha kowe ya iso ya lemu saya lemu suwe ora ditokke. Nggih, Mbah. Jendel. Jendel nggih, mongen. Mboten sias medal jendel. Heeh. Maju mungsu wong Ndarawati. Mungsuhe sinten amine kula golekane, Mbah. Wis suwe ora mungsu menungsa, rasane kaya arep ngremet-ngremet to. Wong kang tanpa dosa. Kula niku weruh sirah sampeyane kaya arep ngremet to, Mbah. Piye bro sirah ngene iki seneng ta kowe ya ampun kincling kincling dengkulmu mlacak ya ora maju ana rambung ana sencaki amuk Suramrata jaya di meja jaya merata imbang yen padha-padha yang ingin ku teriak wis ngene wis perang terus nyanyi siap Mbah siap asik ngerum ya Mbah nah wis rasa kuwate engko nek nganti kowe iso menang perang kowe tak jak ning Bandungan ya ampun asik menyenangkan Mbah kula terus minggah sencake ajeng kula gawe tele tele te kebablasan tele-tele tele-tele langsung gue gawe kepleh-kepleh maju wala kasen cagi kancamu sopo lumpoke tak rampungannya babar pisan konangan Sahara kuru awakmu gue lepaso parane jembaro kubure modaro sisan awis jeleh makani kowe
jamak-jamak ya ampun mbok dikethok den apa ora. Nek mamu upane ora cemandan ning bringes apa iki? Sapa iki? Tepung ke, Tumenggung. Tumenggung sapa? Debio Sahara. Debio Sahara. Iya. Wong lanang kok bengesan. Ya ampun ya ora apa-apa ta ben cantik. Aden namine? Setiaki. Setiaki, Seti ampuh Aki cilik. Ya ampun ora masalah cilik sing penting ampuh ya Raden. Ngopo nek omong karo melet-melet. Menjap-menjep. Raden Setiaki. Ono barang. Musuhmu dudu sapa-sapa? Ning aku. Ora minggat kene marganing batimu. Enggak aku. Lho. Wega piye? Pernah ngerasa tekan mati to? Perang nganti lemes wae rasane nganti tekan mati. Perang ditekan mati. Emoh, aku enggak mau. Raden jangan gitu dong. Dong. Nggone pasti yo. Tolong ya perang arah aku ya Raden ya. Ya, mau ya. Ya perang ya. Ayo dong. Ya ayo golek kebon jagung ya. Ayo dong. Ayo ayo aku celak. Macul aku rasane. Langsung apa yang ini Raden? Ayo dong. Ayo. Ayo dong. Tak kejuk lo. Ya. Ayo dong mas. Masa ngampung dadak biak brengos. Mergo ketutupan. Ayo dong. Gila nih. Iki mundur wonten wadyabala gagah pitekso gudhek wok simbar jojok ingkang digdaya kliwat ukur. Lho, kowe kalah. Iye, pangestripun kawon. Wah, ku arepe dhewe. Pangkate opo? Senopati. Namripun Debya Sengsara. Debya Sengsara. Iye. Kula trima pangaken. Mikira, nek panjenengan mikira trajange dhewe iki. Sapa? Lho. Sejagi, wonten dhawu. Rino, wonten mriki mawon sampun ketinggal. Iki wae sinopatine. Inggih, nika digdaya. Sapa Mas, ya ampun. Ora tuwa wujude ping. Selamat Hari Valentine. Hari kasih sayang antara kau dan aku. Sejagi wedhus. Waladewa diapusi. Mboten ngapusi menika. Menika cengelmu iki. Iki wong salah kedaden kaya ngono adume Waladewa iki piye? Kula dring ora hapi. Wah, setan. Ora kuwi sapa kowe? Nama baru atau nama lama? Jeneng anyar. Durung dadi. Sing lawas. Sing lawas wis rusak. Jenengmu le meneh mbokmu. Mbokku wis mati. Kowe mesti jenenge jeneng karo wong tuamu. Iya, Mas. Sopo jenenge? Debya Sahara. Wah, iki Sahara sing kerep metu ning streaming kae. Betul. Iki mesti Raden Gadut Kaca. Ngawur. Ya ampun lali aku set. Oh. Eh dapet deh. Iki Raden Antarsena. Antarsena cengal kuwi. Aduh sapa ya? Aha. Aha dapet deh. Dapet deh, gak akan kamu gak akan bisa indah. Indah aku ngoprok dasmu iki, Bapak. Ora adem-adem kok, Mas. Sopo aku? Pate Udawa. Us. Sing tau ninggal KTP iki Pate Udawa.
mergo ora iso mbayar ninggal KTP jenenge Pate Udawa. Aku tutup Pate Udawa. Kowe sembrono karo aku tak gecek diasmu utar. Hm? Aja sembrono. Iki Nalendra kondang galak dhewe sak donya. Ora ana kutulanan, ora ana usaha menawa dhewe. Ya ampun galak banget ta. Aku takut. Aku takut, aku gak mau. Jangan galak-galak. Gak mau, aku kan culun. Setiaki, wonten dawuh. Cengengesan. Monggo dipun rapi, rapi dasmu ya. Kok sampe namu dhewe. Kowe bali ora kowe? Bali ora kowe? Bali piye to Mas, lagi jam 2. Masa ya bali no ya. Ora ono angkutan Mas ya. Nunggu-nunggu ra ketang siji loro entuk gaburan Mas. Bali ora? Bali ora? Ya sapa sih asmane? Baladewa. Wedan. Kaya grup dangdut. Hus. Grup dangdut sing nyanyi Ajeng Ferrari. Ora. Ora satriningan. Iki Nalendra kok grup dangdut diasmu kuwi. Ratu yang pada kayak grup dangdut. Alah, iki sulinge. Ya ampun, iki duduk kendangi kok neng kene. Tak temeke. Ora. Tak temeke. Ora, we bali ora. Ora gelem bali. Musa bolak gecek tublak tung tak cangkemmu bongkok. Urip bos. Waduh. Ngopeni meneh. Ngopeni wong kocluk ngene. Ngrekoso. Ya ampun ketemu karo. Aduh. Ketemu karo grup dangdut, Mbak. Grup dangdut. Sing nang Yogyakarta iki lho sing kondang. Orkes Melayu Baladewa. Dalake setengah mati. Ya ampun koplone tuk. Kowe dikoplo to diajar tentang. Aksesorisku tiba kabeh, Mbak. Peniti. Dres. Kabeh gogro kabeh, ya ampun. Ana kon jero suwek, Mbak. Ya, tambali. Anu jero. Suwek kok diomongke. Wah, larang lho, Mbak. Merke Apollo. Apollo iki damangke prajurit golek dalan nekuk penjalin aja methuke wong Darawati ayo golek saka liyane wae. Nah ento ing mapan wonten telenging wana putring Mandaraka Raden Burisrawa ingin mangsah semedi ing cipta pengin pinanggih kelawan Sang Dyahayu Wara Sembadra mila hanggung alampah priyatin tapa brata meminta dhateng panguwasaning Baladewa antuk amarga ngenya pinanggih kelawan ingkang raka nenggih Dyahayu Wara Sembadra dadak sakeling mangke akarya gara-gara madaning pasitran Gandalumayit pamtaning Sang Hyang Bathari Durga anjugaraken kasutapaning Sang Burisrawa. Sedes rikor dina. Burisrawa. Hehehe wonten dawuh Hyang Bathari. Ngerti anggonmu nglakoni tapa iki mau karya geger dandang mangure. Sangyaning para baju barat padha nungsang puyang numbuk bentus playune merga ora kuwawa nampa gara-gara ingkang tuwah saka kasutapanmu Yongger. Nyuwun pangapunten. Ana apa kula? Ana apa dene kowe nglakoni tapa?
samara kangen pancen kowe duwe panjangka matur marang eyangmu ing Dandang Mangure. Hehe, nggih. Ayo sejatosipun namung nuruti dateng drenging manah kula. Wiwit kula mboten kasembadan jauh kalian pun Kakang Mbok Wara Sembodra, manah kula menika mboten saged. Uncat saking wayanganipun Kakang Mbok Wara Sembodra. Ngantos kula kene kadinten sak mangke kadidiri tiyang ingkang bingung bingleng kengangelangan. Menapa-menapa ingkang kula sawang kados salin wujud dados Kakang Mbok loro ireng, menapa-menapa sing kula grayang kaya ilang wujude dadi Mbok Mbodra. Eyang Bathari kepasang yujo katuju ngene dene jengandika rawuh mugia paduka sageta anambani dhateng liwunging manahku langking kula kepengin pinanggih kalian Mbok Mbodra Eyang Bathari. Burisrawa wonten dawuh. Ora bakal becik kedadeane Burisrawa. Ah, bocah. Ora ketemu karo Mbok Mbodra mboten ajeng iman dhateng gesang kula. Kula mboten ajeng iman dhateng kawontenan kula ora mesti golek dalaning pati. Tinimbang ora ketemu karo Mbok Mbodra anggur boyo tekaning pati malah ajeng kula lambai Wandya Bathari. Aku malas kelawan kahananmu yo nggir. Mula wektu dina iki tak weringi dalan. Kowe mlaku wae urut dalan iki bener, aja menggok. Aja tumoleh. Kowe mengko bakal ketemu karo Anura Sembodra ning aku njaluk karo kowe kira-kira kowe iso. Ngestuake dawuhe Eyangmu apa ora? Napa? Nek wis ketemu cukup nyawang wae yo Burisrawa. Lah nggih, nek nyawang istrimu nyawang karo mbayang. Wah, terima kasih yang beribu-beribu. Tenan? Iya, Hestu. Yang mancan tenan gak gimana toh? Nih yang nanti kue wani gerayang, kue wani nyenggol kan Wara Sembodra, kue nerak pacak, nerak jang lewaring, yang kue yang Dandang Mangure. Yang nono apa-apa sangganan dewe Burisrawa. Hahaha, nyuwun pamit matur nuwun Pandya Bathari. Ampun. Ketemu karo aku, Mbok. Ayo ngene rasane. Padha papane siji pernahi ing mapan wonten telenging wana nenggih garwa ing Madukara diah ayu Wara Sembodra ing nalika semanten nilar kasatyan ing Madukara amilalu manjing telenging wana nalika sampun tampi sowanipun sang Dewi Kala Mardewi anggenipun prasaja gandrung kalawan Raden Arjuna tumuli diayu Wara Sembodra trimah ngawon nilar kasatriyan manjing telenging wana. Eling-eling wanita ingin sulistya yang warna. Nalika semanten datan nganti ruang setunggal kemawon. Milo akaryo geger. Satu burun wana samanya nyumurupi. Marang sang diayu loro ireng. Barandering mangke. Kronono doyo kekuatan ingin ngamayungi sang dewi. Nadyan wujuding simo macan datan wonten anyaket unggahing sang dewi dadak sakling mangke ingkang malumpat grumbul wonten Nalindra Yaksa nenggih sang Prabu Kala Mardiwa dupi mulat sang diayu Wara Sembodra mapan wana ing telenging wana siga den perpeki kagiyat nenggih sang dewi loro ireng wau. Kaya ana daya ingkang luntun nglawan lakuku prapteng ana ing tengahe alas bareng tak osak asik jroning alas ladalah ladalah. Oh matur nuwun dewa matur nuwun dene panjenenganipun para dewa sampun mireng dhateng musiking manah kula
yen ora kleru. Iki Woro Sembodra. Wah. Kowe nglakoni semedi ana ing tengahing ngalas. Kowe ora melu marang tekaning Kala Mardiwa. Iki kaludhangan sing ora bakal tak singkirake. Kowe jejering wong wadon nadyan kowe lagi wewek waja tekese kowe lagi ngerbini. Ewadene ora nyuda karo kasulistyaning warnamu persasat widodaringe Jawanta. Paribasane kowe kepanjangan rikma kribetan nyamping Sembodra. Kowe lagi topo kowe ora ngerti. Selak ora kuat ngampah marang hartaning nepsu ingkang persasat wis ngobong kelawan awakku. Oh, ayo kene tak cengkah. Tampan ana wijining katresnanku ora Sembodra. Aku yen topo bareng aku arep jangkah karo Sembodra lah kok klepat sipat kuping ning bantre kaya ngapa wong kowe kabotan weteng. Kowe lagi meteng. Ngati-ati Sembodra le mlayu aja nganti krungkep ndak bocahe ora apik. Luwe becik mlaku wae tak tututi. Ayo kowe karon sih karo aku. Aku gumun kok Ndara Janaka kok peputra kok nyerengengeh kaya buta ya ana ya Gong. Wah, jan wis aku sing teka rokeh ki anggere momong njaluk gemak dimplok. Anggere momong njaluk kutuk dimplok. Kuwi gegeten tak tukokke biawak. Muntah-muntah. Ha iya, wah teka re momong anake Ndara Janaka buta panganane daging ya, Tru. Iya. Apa e Gong? Kleru. Kleru piye? Iki ndadek sapa aku bingung. Ha iya. Mau ndadek jane yaning somo iso suluk jare yaning opo-opo dijane yaning panten nembarang ya jan. Gundule atos ora. Men rada cepet le mlaku nang nganggo ngene iki ki alun-alun e. Ya serpek. Oh iya. Ngono karemu. Tak golek-golek ora kecekel-cekel, tak ndeg wae. Ha iya. Yo menyang ya ya. Piye iki apa Pandya Betari Durga kelakon goro karo aku? Nganti tekan tengah ngalas kene ora keto Mbok Bodro urung keto. Anggere kaya Mbok Bodro tak caketi we jati. Kaya Mbok Bodro tak caketi ora we tasem. Ala dalem Mbok. Kapan gonmu bakal ketemu karo aku nyawang wae wis cukup Mbok Bodro nyawang wae wis cukup Mbok. Kaya mlaku ing wandi peteng ngepapak kobur sastra biar madang terawangan. Kaya mlaku ing wanci ketiga ngerak angagak-agak. Ora weruh tetese ngembun. Dumadanana wujuding sendang ingkang kimplah-kimplah banyune. Mbok. Kaya mlaku
mlayu-mlayu ning tengah ngalas aku ora kleru to iki, mripatku ora ngapusi. Monggo tak sedhaki jebul wujuding wejati ning iki nyata. Waduh, buyer aku nyawang kowe, Mbok. Burisrawa iya. Lah, nek iki tenan, iki tenan. Aduh, waduh. Wadi aku, Mbok. Kowe kok ning alas ngopo, Mbok? Burisrawa. Kroyo-royo aku tekan ngalas. Mergo aku dioyak-oyak buta. Loh, dioyak-oyak buta? Iya, Burisrawa. Sapa sing wani ngoyak-oyak karo kowe? Apa picak mripate, Mbok Bodro? Nekku. Mbok Bodro iki. Godaku. Lah kok dadi wani ngoyak-oyak karo kowe, Mbok Bodro? Saiki nendi butane? Isih ngoyak-oyak karo aku, Burisrawa. Wae aja lunga-lunga butane adu pane raine, Mbok. Iki apa butane? Sapa iki? Lekno mripatmu gathekno gobokmu putra Mandaraka aku Raden Burisrawa. Raden Burisrawa ya. Kowe sapa? Nalindring guwa sira mangling Prabu Kalamardiwa. Prabu Kalamardiwa. Iya. Kowe sing oyak-oyak Mbodro ya. Dasar kepara nyata apa wigatine mbok oyak-oyak? Bakal nak buktekake winengku garwa dening panjenengan ingsun lenggah ana ing guwa Selo Mangleng. Oh, memek mripatmu parat. Kowe ora nyawang ya Mbok Bodro wis meteng gedhe kaya ngono ateges Mbok Bodro wis duwe bojo. Lah kok tak tok oyak-oyak sak penakmu dhewe. Oh. Endah-endah kowe buta. Betah buteng aniaya. Ora duwe rasa kamanungsan. Rasah gokean bebangal sapa sing ngepalangi Kalamardiwa rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung piye rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung kowe arep wani karo Burisrawa ayo yen pancen kowe dadi palangi Kalamardiwa aku ingin bakal nyampurnake nyawamu kowe sing tak sampurnake ne ratu ning ora duwe kadigdayan. Tak candhak sirahmu. Tak untir nganti rupamu pindah ning buri. Modal kowe, Ora. Ora gagas karo kahananmu, kowe wong ora duwe kekuatan kok wani karo putra Mandaraka. Mbok Bodro. Butane wis mati, Mbok. Butane wis tekaning mati. Wis tak pateni, Mbok. Kowe aja lunga. Mbok, aku kesel. Aku dipijeti ya, Mbok. Thank you.
Surawa. Iya. Butane matek. Oh, butuh nanti kekuatan kok mungsuh aku. Mongko aku mbelani kowe. Aku ya wis mbelani karo kowe. Aja kok lara tekaning pati tak wujuti. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Bu Resrawa. Ya, padha-padha. Ning kok mung matur nuwun. Lasirmu kepiye? Mbok, opo? Tanganku sing tak go ngantem buta mau rajae rada kecetit, Mbok. Diurut ya, Mbok. Aku ora iso yen to kaya ngono iso. Wendi nai lengo sithik terus diurut munggah medun ya, Mbok. Aku ora iso. Iso engko tak ajari. Mbok, ayo to, Mbok. Ora kaya ngono Bu Resrawa. Wae iki kaku, Mbok. Ora wis bar diurut aku tak mengkurep. Gegerku dijeti ya, Mbok. Gegerku dipijeti. Aku lagi meteng lagi bobot. Ora iso Bu Resrawa. Ya, Mbok ya. Ngonais bar dipijeti aku tidak-idak ya, Mbok. Gondodo aku tak melumah. Aku raiso. Raiso pun, Mbok. Ojo gawe kagul kulo, Mbok. Wis tak ewangi kok mamo arep piye, Mbok. Wis kok. Mbok ojo mlayu. Bobotro. Kocap kacar itu nalika semanten melajar kapiandeng Sang Dyahayu Wara Sembadra. Ya Sang Lara Ireng pinata putha dening Sang Burisrawa. Nalika semanten eling-eling wanudya ingkang nedheng wewek wekja Sapta Candra. Ya lumampah nggenya lumajar kados dipun sengkakaken datan prayitna Sang Dyahayu Bratajaya. Kasrimpet penjalin cacing yang mapan wonten tengahing wono dawah kalenggak bengok soro nguwataken jabang bayi pekek warnane. Meteng ya mlayu-mlayu bareng anu kowe tiba kowe bengok sora jabang bayine lair. Bocahe lanang mbok isih mangku ari-ari. Mbok kowe ora eling anakmu nangis mengkondak nganti do mambu getih sing metu saka gua garbamu. Ndak diparani kewan galak, diparani macan singo. Anakmu nek nganti dipangan macan malah ora karu-karuan, Mbok. Ayo tak openi tak gawa ning kasatriyan kowe ya tak openi tak pek bojo Bapadra. Carita ingkang nganglang bawana nggih wonten sawenaing brahmana ingkang peparap Sang Begawan Sidikara nalika semanten mulat Sang Burisrawa samutha-mutha miharsa mboyong Dyahayu Wara Sembadra.
sigra mujo pedhut peteng anglimputi netraning Sang Burisrawa mila grayah-grayah nebe saking papan dununging Sang Warasembadra miwah jabang bayi mapan wonten telenging kono. Sewu aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepinden dene paduka Pramban wis mitulungi kelawan aku lan atmajaku. Inggih Gusti Ayu, mboten dados menapa jer menika sampun dados kewajiban kula. Mriki menika pertapan cakra kawedhar wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula pun begawan Sidikara. Begawan Sidikara inggih mila mekaten. Nalika semanten boten kanthi kanyono-nyono, kula menika jengkar saking pertapan. Nelasak telenging wanawasa tumuli kula nyumurupi paduka Gusti Ayu nembe pinata poto dhateng satunggiling satriya. Menapa leres mekaten Gusti Ayu? Menemban. Yen tanpa mbok tulungi tak kira wis ora bakal ngerti sarta ora bakal bisa dikukup kahanan kula atmajaku. Mula aku rumangsa utang budi kelawan panjenengan Penemban, ngibarate kaya dene wong utang nyawa, kepiye nggonku bakal males kabecikan ning Penemban Sidikara. Gusti Ayu, sampun ngantos menggaling kados mekaten, jernyatanipun kula menika pandhita, kula menika brahmana, kewajiban kula tetulung dhateng sesaminipun agesang. Mila sampun satrepipun menawi kula mitulungi dhateng jengandika Gusti Ayu. Ngaturke panuwun ingkang tanpa pepinden ya Penemban. Inggih dawuh sami-sami Gusti Ayu, namung menawi paduka Gusti Ayu tasih mboten sekeca penggalihipun krana sampun kula wilujengaken saking astanipun satriya ingkang mutha-mutha jengandika Gusti Ayu. Prasaja kemawon kula menika gesang piyambakan mboten sanak mboten kadang. Mila menawi paduka Gusti Ayu badhe males dhateng kesaenanipun ingkang abdipun Sidikara, kula menapa dipun keparengaken dar gadah panyuwunan Penemban moro paringa pangandikan Penemban darbe panyuwun napa menawi dipun keparengaken kula tak ngaku putra dhateng ingkang atmaja menika. Penemban mung kepengin ngaku anak kelawan atmajaku iki. Inggih menento kaya mengkono Penemban aku ora bakal kabutan. Aku ora bakal kabutan yen to Penemban bakal melu momong karo atmajaku iki. Menika saestu? Iya tenan Penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Gusti Ayu. Lan malah sak mangke kula nuwun sewu, kula dereng pitepangan kelan jengandika Gusti Ayu. Penemban aku Warasembadra. Loh, Warasembadra garwanipun Raden Janaka. Iya Penemban. Kenging menapa paduka keroyo-royo mapan wonten telenging wana ngantos nguwataken jabang bayi? Critane dawa Penemban, upama aku matur ora bakal enggal paripurna nggonku darbe dongeng kelawan Penemban nganti aku tekan ngalas. Mula Penemban bab mengko bakal tak aturake entono wektu ingkang mirunggan. Nanging luwe prayoga kahanane anakku iki kepiye? Gandeng lare menika tasih mangku ari-ari menapa dipun marengaken badhe kula ruwat ari-arinipun saha putra panjenengan Gusti Ayu Warasembadra menika badhe kula siram toya gege. Penemban mongso borong aku pasrah kelawan paduka Penemban begawan Sidikara. Pandhita kang kinarya wangsit
pindha kumbang ngacaping tawang susu angin ngendi nggone miyang kali ing kangkung peksi mi berulu ing ngungkuli langit ing menawi dipun keparangaken pundi lari menika badhe kula pondhong ari-arinipun badhe kula pagas tumuli lari menika badhe kula siram toya gegis pados enggal saged tumangkar budinipun santemah kula saged ngraosaken momong dhateng lari menika Gusti Ayu. Kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Gusti Ayu menika lari malah saged tumangkar saged lumampah mbok menawi menika sampun saged ngandika kaya kados dene titah selaminipun utawi selamakipun Gusti Ayu iki napa iki iki enak wong tua kowe campur jenengmu mbah lah ra tenan to aku jenenge Begawan Sidikara. Begawan Sidikara? Iya lah terus kowe kok nang kene? Lah aku sing duwe papan kene aku kuwi bapakmu. Wah kowe bapak? Iya lah cipu di cipu? Cipu ning mburimu kuwi cipu. Waduh, cipu ayu banget. Weh lah, bocah cilik kok iso ngarani cah ayu. Cipu? Iya, ngger, aku ora sembodro, Gusti Ayu. Ari-arinipun lare menika kula Sidikara wujud jejoko ing wonten wingking panjenengan. Lah kae copo, Pak? Kae? Kae adimu nadyan diwasa pernahe adimu. Terus aku copo aku? Aku copo, Pak? Kados pundi Gusti Ayu? Mongso borong penemban gune paring pusaka asma kelawan anakku. Gandeng lare menika lairipun wonten tengahing wana mila badhe kula paringi tetenger pusaka asma Joko Pengalasan Gusti Ayu. Joko Pengalasan. Iya, kowe Joko Pengalasan. Lah aku sapa jenengku bapa? Apa aku ya nyebut bapa karo kowe? Loh, kowe ya anakku. Ning kowe tinemu muda utawa tinemu enom yen tanding karo kakangmu Joko Pengalasan. Kowe tak maningi tetenger Bambang Ari Bowo. Bambang Ari Bowo madu dan racun. Ora. Ora Joko Pengalasan bocah kok pintere kaya ngono. Iso ngerti karo tetembangan jaman saiki. Mongko lahire lagi entas lho. Bapak iya, bapak. Bapak jenenge copo? Sidikara. Sidikara. Tempe kala. Ora. Sidikara. Sidikara. Ibu jenenge Walacembadra. Iya, nggir. Ali Bowo. Apa, Kakang? Nyanyi. Ora iso, Kakang. Ali Bowo, kowe adikku lho. Iya, kowe kakangku. Bapak. Apa? Kae kono ning jaban potapan kok ana jluntal-jluntul kae apa? Endi, Nggir? Kae lho.
sing nanggelenge kok terus tingak-tinguk ndelik meneh melayu melono melayu mlene jluntul-jluntul. Oh kae to. Iya. Kae jenenge Manuk Gemak. Manuk Gemak. Iya. Pertapan kene duwe budaya. Padha seneng adu Manuk Gemak. Sopo sing gemake menangan bakal entuk ganjaran soko aku. Oh lono iya. Kae Manuk Gemak senengane padha diadu. Nek ngono aku tak kepengen adu Manuk Gemak, aku njaluk manuke bapak. Manuke bapak ming siji. Tetep tak njaluk Altadu. Altadu, Pak. Manuke bapak wis tuwa. Aja sok didu. Tuwa kae. Neng mesti menangan manuke bapak tetep tak njaluk. Takdu ya, Pak. Icek ana wulune ora, Pak. Isih sithik. Ora apa-apa pokoke aku njaluk manuke gemake bapak takdu. Aku arep adu Manuk Gemak. Ari Bowo, ana dawuhmu apa, Bobo? Kakangmu iki tutno, ning aja nganti tekan sak jabaning rangkah wewengkon tapel wates pertapan cakra kembang kene utawa cakra kawedhar kene. Ya ngestake dawuh. Aku njaluk pamit ya, apa-apa. Ya sing ati-ati ngger. Opo Kakang? Iki jebul la cebaine Manuk Ali Bawa. Iya. Iki tak jenengi Wanda. Udu. Aja Wanda mudak padha jenenge wong. Iki tak jenengi Joko Tole ya Ali Bawa. Iya Kakang. Iki mau wis adu ning gone kanca-kanca utawa ning gone wong-wong pertapan. Lano cek menang kalau Joko Tole Ali Bawa. Opo? Ayo adolan cek lodo-ado. Engko aku dukane karo bapa Sidikara. Ola. Engko nek bapa necu aku sing tanggung jawab. Mun aku mati ditukani, aku sing wangsulan. Ning aku wedi ora sah metu jabaning rangkah pertapan. Ning pertapan bae Kakang Jawa pengalasan. Ola, mau aku pengen adu sing ado. Nek lati-lati ado aku nangis. Ya wis aja nangis Kakang Joko pengalasan. Sire Kakang arti ndak ngendi aku tak derekake, tak tutke. Golek mungco kalau cicokan tole iki. Arjuna, wonten dawuh Koko Prabu. Ora sambok gawe abot rasamu ya Yayi. Pun Kakang ngerti yen to pancen iki dadi pacoban tumraping Si Adi. Nanging apa ya Si Adi ora bakal ngakoni marang getihmu dhewe nadyan kaya ngono kahanane. Kanggo Prabu menika tetep anak kula. Lan sampun par kula paringi pusaka asma inggih menika pun Bambang Sembutu. Wah. Lah kok dadi Janaka kok ngimu tuyul kaya ngono iki. Ndae kok kaya ngopo aloke wong sing ora seneng karo Janaka. Ing atase bapakne bagus, mbokne ayu, anak-anak nyerengengeh kaya ngono. Wah, ora sah digetuni. Kabeh kudu dilakoni. Semono Janaka kudu ikhlas, kudu sabar. Wah, nampa pacoban iki kudu sing gedhe atimu. Aja gampang cingeng, aja gembeng. Munda ora entuk pepadhang karo sing gawe urip. Kakang Mas Njodi pati ngestaken dawuh. Kuncang kancing langit kalapelapaton. Lerekin sanging risang mawe gandrung. Ing Rarama iki sapa Rama? Raratu-ratu sing nang mburiku iki jenenge sapa? Nggir cah bagus kuwi. Wong atuamu. Ya kuwi Pak Dimu. Durawati Manduro lan Jodi Pati. Pap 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 pap
Pak Dindorowati aku ngatur ke bekti. Iya iya. Sembutu tak tumpah pengestuku tanpa nono. Ndak kegem dadak ke jimat. Pak Dindoro Dewa aku ngatur ke bekti. Iya iya. Sembutu tak tumpah. Kau kedining hatiku pengestuku tanpa nono. Kok aku buatan kengi ngatus mengatakan ndak lari ini mangke buatan saya. Iya iya. Ndak kegem dadak ke jimat. Pak Dewarku doro aku ngatur ke bekti. Yo cah bagus. Pengestu ku tampa nono. Ndak kegem dada ke jimat. Eh, Pak De sih ora dibagek ke. Pak De matamu weh. Kapok weh. Eh, benar ya juragan. Elo kaya ngomongin nek juragan ya adik kudu takut. Ora bakal piye-piye. Rarama opo nggir? Aku njaluk dhuwit. Lho, are dienggo opo? Are tanggo adu jago Rama. Opo wis entuk mungsuh? Entuk Rama sapa? Prayit. Aja sembrono, aja sok adu jago. Kuwi laranganing negara. Rama aku nek Rama ra entuk aku nangis. Nek Rama ra entuk aku nangis. Ya ya wis njupuk sak cukupmu. Dolano. Dolano kono adu jago sak karepmu Bambang Sembutu. Yen ana sing menging sarta menggak lawan kaya matura pun Rama bakal tak cempalani. Aryaksa apa Kakang? Sejagone digawa ayo gawa dhuwit sing akeh ayo adu jago nantang wong-wong sing to duwe jago kuwi ayang ayo Kakak. Jagoku iki menangan jejalune urung dawa ning pembunuh sapa sing digegekabruk karo jagoku mesti mati wis bola-bali ora ana sing menang ya Kakang iya Aryaksa ayo metu saka kasatyan Madukara uga golek jago sing ampuh diparani ditantang dijadu jago iya ayo Kakang ayo ta Petro. Petro. Ngopo? Ayo Petro kowe tak keprok watu sirahmu. Kowe karo juragan kok nggetak. Lah sampeyan ning ngundang wong anggur anggota tata krama Petro. Pakde, Rasuti. Aku ga ngundang kowe Pakde. Lah terus Petro aku goleke wong sing iso adu jago. Teng pundi kula niku ora tau tumindak kaya ngoten niku. Wis kowe rasa cerewet. Nek ora entuk tak klethak diasmu. Cokot sirahmu aku pangan aku. Waduh. Wah kok medeni iki. Ayo omongan ro buta ijo. Buta ijo cengelmu kuwi. Krungu kok keseron kowe. Ngomong kok keseron ora. Golek-goleke mungsu ora kok goleke mungsu acokot gulumu nggih wajan wis yo juragan kaya ngene yo arek
golek ya nendi wong ya saiki wis dilarang negara nek ora ngono. Sinten niki? Iki apa iki? Iki kok ana wong kok ilunge dawa banget kali bawa. Sajae turis, Kakang. Tulis-tulis apa? Tulis kok ilang kulite. Nun sawun iki sinten? Iki kakangku. Namine Joko Pengalasan. Sampean? Aku adine. Namine Bambang Aribowo. Kok nggawa gemak ngalur ngidul? Kowe aja ngece kowe. Kowe sapa jenengmu? Kula Petro. Kowe Petro? Nggih. Kowe aja ngece gemakku kowe iki. Apa gemak ditu kalau kalkon menang gemakku? Wuh ya ora mungkin. Kalkon iki gedhe banget kok. Kalah roh gemak. Ora percaya apa piye? Nek ora percaya nyedhak kene laimu ben dikablok kalau gemakku modal kowe. Oh, jan. Ya terus? Iki aku dalam langkah golek mungsu. Piye dalam napa? Dalam langkah golek mungsu. Dalam rangka golek mungsu. Iya. Sapa sing duwe manuk, sapa sing duwe pitik didu kalau gemakku. Nek iso menang pancen pitike apa tenan? Sampeyan golek mungsu. Iya, kula goleke. Astadi. Niki enten mungsuh ampuh. Sapa Petro? Namane sinten, Pak? Joko Pengalasan. Joko Pengalasan. Lah kok ora nggawa pitik? Niki duwene gemak. Ning gemak niki ampuh. Rasa golek musuh pitik sing penting manuk karo manuk. Paham? Petro getak-getak adiku, kakangku tak retak-retak. Lah niki goblok banget to niki. Oh, anak satriya kok bento. Mula kula goleki mungsuh niki mungsuh kali niki medha kabru-kabruan. Neming gemak ora bakal menang. Kowe aja ngeceh kowe. Kowe wong kok kaya cemplon. Ampun sembrono. Niki arepa kaya ngenten niki anak satriya. Anak satriya apa? Satriya Madangkala. Ora. Satriya nganu ngendi Madukara. Apa jenenge? Ndara Janaka. Ndara Janaka dalammu? Nggih. Berarti kuwi ya dalammu. Hooh. Oh, dalammu elek. Elek yo men rasane dadak muni ngono. Piye Petro? Pun dadi mani. Ayo ditotoi. Aduh. Ditotoi. Ora, kakangku ora entuk totohan karo bapa Sidikara. Ora nganggo totohan, sing kalah yo kalah, sing menang yo menang. Totohan kuwi ora entuk, kuwi dilalang karo negara, dipenging karo agama. Wela. Cah cilik iki nek tusing piyai luhur mesti ngene iki. Mboten purun, ra entuk rasa adu. Saman muni wani. Lha terus? Pundi wani? Wani ayo totohan. Nah, wani riki. Sapa sing menang ngukup 500 juta. Ngalor ngidul ini ngesak selawai aku kok bapaknya. Gong, eh, kok gak BPKB tau? Duh, ini asli sih. Ngapa itu emang kari sih jikil kendaraku? Garing. Ini gak BPKB tau. Iki meng hijet 1000 loh, tidak usah masalah. Es, wani! Es Ben, untuk tanya khusus wani. Petro aku mau pun betul sama mau, sama dengan manut pun. Joke, gemai joke, ayo jagungan joke. Hei, kai gemai, jaguku kai gemai di pateni kai, kai gemai di pateni 500 juta lo terus. Enggak pun, Ben mesti cara ni boleh uang diri kalah, yo melayu lo. Luwe ayo ora dicet kok tak hitung-hitung iki BPKB negara iki ming ayo 3 juta. Bagong iki ijet yo paling ming 20 ha ta, 20 wis mepet ta ming 20 juta iki. Wis kok utang wis ben. Luwe. Joko Tole pitike dikablok, Joko Tole pitike dikablok dipateni.
piye iki? Pitekku kok dadi kalah. Aryaksa piye? Ngene banyonane. Aja kuwatir Kakang. Wis brigas meneh. Wah, ayo diteruske, Truk. Bayar dulu. 500 e. Aryaksa dibayar yo. Lho kok sik nambani Petro. Weh, lah wis pokoke kula niku talange wis mboten. Matur nuwun. Yo, wis kae wis. Tatane napa? Tatane negara. Waduh. Iya iki. Isruh aku anggere ngene kaya rasane kaya mandeg riyen mawon nggih. Iya. Ya wis ora apa-apa wong kae ya adoh. Nggih, nggih. Lho pripun? Pun manut dadi, weh. Eh kablok, kablok weh, kablok weh. Mati pitikmu. Pitikmu mati ora bakal iso ngawa. Kowe mateni pitikku acokot pitik. Ali Baba, Ali Baba, kemae mati Ali Baba. Kemae mati. Manungsa ora tatanan kuwi mateni gemake kakangku Joko Pengalasan. Iki srok. Ali Baba kemahe mati Ali Baba. Aduh bocah iki njur piye? Ora ana sing jagani. Adine gelut iki dhewe mek nangis. Petra, aku lawani Bali, Petra, aku lawani Bali. Aja ora wani Bali sampean mergi doyak karo bapakne tetekan nika. Bapakne tetekan sing endi? Ha kaya sing rupane kaya ngono. Jenenge Ndara Janaka niku slapor bapakne, bapakne ngoyak sampeyan. Entuk aku mati Petra. Daleme pundi? Ana ado duwul gunung es tak derekke kok. Ayo. Wah. Ruket keket nengge sang Aryaksa miwah sang Aribawa nalika semanten sami-sami kedadosan saking ari-ari wangsul pulih asal mula mulanira. Bonggir. Bapak pitike mati, Pak. Pitike mati Aryaksa ya mati. Dipateni bocah jenenge Joko Pengalasan. Bapak nek ra iso mateni Joko Pengalasan, aku mau Pak kudu mati Joko Pengalasan, Pak. Aku doyak-oyak uang, Bu. Cipu, Bapak, aku ditulungi. Kowe doyak-oyak sapa? Kowe doyak-oyak sapa, Ngger? Lah kok kowe diterke karo iki egrang apa uang? Kowe doyak-oyak sapa? Cipu, aku doyak-oyak kalau bapaknya dadaan mau, Bu. Cipu. Mangriyen. Lho. Ndara Sembadra ni. Petro iya. Lho, kok teng ngriki? Critane dawa, Petro.
Lah niki? Anakku. Anak sapa? Kula niku kaget niku takon. Anake sapa? Anakku. Putra sampean? Iya. Sampai niku putrane Ndara Sembadra nika tetehan wau sok jejeli sikil cangkeme. Petru ana apa? Niki wau ra sejarah ini pun nemuan putra ajeng kula sejarahke. Ndak kesuwen. Iya. Mengke sing ngoyak niki putrane mesti tekan riki. Sing ngoyak anakku sapa? Angge sampean ra pirsa dhewe. Eta. Bu, cibu iki wong e calem matane aku digendong, Bu. Aku digendong. Ora to ya bingung. Wah. Iki kaya Sembadra. Yen ora kleru iya. Kok nang kene. Dawa caritane nalika aku teneng kasatyan Madukara. Ana buta wedok jenengane Kalamardewi sing wis ngerbini tuwa. Gandrung karo sampeyan tumuli tak dandani cara Sembadra lan aku trimo ngalah, trimo lunga saka Madukara. Terus aku tekan papan kene. Bocah iki anakku Turyo dasare sampeyan ya wis entuk ijol anak bagus to Petro bagus kaya bapakne cakrak sigrak cakrak ora usah gagas karo aku lan anakmu neng kono wis ana Sembadra karo anakmu lanang. Sampeyan tekan kene rak ya nuruti anakmu lanang. Are goleke anakku lanang iki perlu artok pateni nek mateni aja anake tok mbokne barang paten ana. Bapakne iki san paten ana. Ora. Oh, ora to. Ora. Ora ya wis. Ora kon mateni sisan. Kowe kok apa-apa kok kon mateni. Sampenake dhewe. Sembadra. Sembadra aku njaluk ngapura anakku nggeran. Cepo, aku mau digendong, Bu. Aku harus dimateni, Bu. Cepo, aku harus dimateni, aku digendong kalau uang ini aku harus dimateni, Bu. Solkara! Ya, mama gini. Cepo, aku harus dimateni. Orang ger, kuwi bapakmu. Maca iya kuwi bapakmu bapakku ora jahat bapakku ora angkala mulka aku meneh duwe duwe bapak sing angkala mulka simel mulka ora nggih ora kuwi bapakmu nek pancen areng gendong anakmu ya gendong ngenjakan kundur ning Madukara ning aku moh ditanding-tandingke karo anakmu sing eneng kasatyan Madukara patenane. Petro nun. Sembadra sing neng kono apa ya setya bekti karo Pangeran Janaka. Wo bendina petan. Bendina petan. Sampeyan iki isih halus. Nek nika njaluk pangku bareng. Manja. Ya wis ora apa-apa. Manja. Ndara Janaka iki nek nesu nganti sirahe digadhoke tembok bareng kok. Biyen. Nyaut patu digepruk-keprukke bareng ayo edan tenan kok ya ono. Oh, senengane kok. Nalare ora dienggo.
sapa metlok bapak sampean? Senengan ora. Wis saking senenge karo Sembadra seneng ngono jan tobat tenan ora iso dielingi. Ngamplang wis muni nesu wis ora. Ndara Janaka ngali. Opar kowe. Apa terus? Dodak tung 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 tung. Kuwi sapa? Ndara Janaka. Iya wis. Gusti Ayu sak menika mu ayo penemban dereke tindake Pangeran Janaka apa ya tenan arep nyingkirke Sembadra sing ning Madukara mongko. Gendang napa? Petra dipunci. Nggih. Iye Sembadra. Apa anak sing wis mateni karo kelanganane anakmu Sembadra wis mbok pateni? Wis tak rajang-rajang kuandan. Apa yo tenan aku apa tau goroh karo kowe wong ayu? Yen pancen tenan buktine ndi? Iki. Getihe bocah mau isih mapan ana ing pusakaku. Moro gagi waspadakno iblis lanat. Yoli binatang. Aku tadi kowe malsu Ndara Sembadra keparat. Petro nun. Wandane singkir nggih. Gong oke. Ayo, anca. Ayahe karyaning praja kene. Gugur gunung tanan. Ya ta ya. Yo, pendem sisan. Heeh. Kukur gunung dandang gawe sayo sayo ayo aku sik kok sik yo iki iki sing dikon aku nanten dan yo kene wae truk kono ka semute ya wis tenan. Piye pak? Piye? Bocahe mati urung pak? Bocahe mati urung Joko Pengalasan wis mati apa urung? Aku wegane Joko Pengalasan ije urip aku mau pak aku. Pripun kula kok disasmitani kok rada ngadoh. Petro. Nun. Dikapak-kapakno aku ra mentol. Bocah kaitatu tak tau tate. Tau tate tak kita. Ya klebonan viruse Bagong namanya. Mula sonane entuk mudi-mudi rasa gelem ditutke Bagong. Bagongne omong kula bali. Panik ya, Tru. Apa? Panik. Apa kowe? Panik. Enak aja. Edan. Aku kudu piye, Petro? Nek mboten mentolo sampeyan niku kulino manah sambi mungkur kowe wani. Iya. Dipanah nganggo rasa diwaske wonge sambi mungkur pun kaya ngapa kahanane mengke. Petro. Nun. Kowe iki batur. Anggepmu kok kaya Kaka Prabu Ndarawati.
bar dawuh kok minggat panah kundi. Wonjen. Tak cukupke. Asa nesu. Awi yo gayane kaya Sinuwun Darawati. Dipanah sambil mungkur duduk jelang. Tok tok tok. Panggil lagi. Kula pendetke. Batur kok kaya Hon. Tiga. Aba Nono Petruk menuju nganti luput. Rada medul. Munggah sithik, munggah sithik. Sini Mas, dugake sini Mas. Ngono. Nah. Didunke, didunke. Nah. Pun Jul. Jul. Kempun. Seneng ngene kancane sing sedo. Tak paske bokongku ta. Aku lagi ngene. Demet ki ya. Ganggu kesenengane wong kowe. Penyakit. Pun gak diculke. Ratu Gustiku kabar tekaning pati. Wah. Dewi Kalamar Dewi uga sirna marga layu putrane mbuh menyang endi papan durunge. Eh wong Pandhawa. Aku pati kala pragongso belakno legane ati. Sopo Warakudara. Kowe sapa? Pati kala pragongso pepati Guwa Selomangle. Ayo, belakno ratu Gustiku nusula ning neraka. Madangi jagat tumungu-mungu paning sang pucaking bukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung Kakang syukur dene kabeh pacoban ingkang tinampa kanthi sabar lan ikhlas satemah mbabar kabagyan iya Kakang
anakku lanang Joko Pengalasan wis bali marang kasatriyan Madukara. Penemban, aku ngaturake panuwun dene kowe wis milujengake lawan kadangku. Ya kuwi Wara Sembodra. Inggih sinuwun dawa sami-sami. Namo kepareng kula badhe andhaku dhateng ingkang putra pun Joko Pengalasan mangsa boro. Penemban, aku ngaturake panuwun. Inggih Raden. Dawa sami-sami. Gandeng pun padhang pepeteng mendung ingkang nglimputi kasatyan Madukara. Monggo sami suka suka parisuka mangun sukane manah. Wilujeng samudayanipun slamet niring sambikala sak pengker kula nampi barokah ingkang tumpuk matimbun-timbun. Kula ugi nyuwun donga pangestripun saged lestantun anggenipun mekaraken budaya Jawa wonten ing saindenging jagat menika.